Jun. Oi, Jun. kowe maning yuk. Anak apa? Iya ke yang penjeluk tulung lah. Tulungnya apa? Yang disilihi duit dikit bok. Silinggo ngapo jar kowe wingi storymu karo watune bayang mandeki penang kafe bareng ngombe nabe maca. Ya biasa kayak nganggu duit wadone dikit. Kowe utang ring wadone? Iyalah. Ya. Yang kepan temenan ke nyili duit lah. Alang gua ngapa kowe? Nyelidut pae. Wadonku meteng dah. Gemblung. Temenan apa? Iya ya kayak gara-gara pas wingi anak nang anjatan kae lah. Pan gua apa? Pan gua tuku nanas apa? Yo pen go wingi nganggo nanas ora dadi ke silih duite pen go tuku pil pink. Pil pink. Ya iya pene ora dadi nganu mbok Nora dadi bocah. Iya kuwi lah Nyonane kur 50. Cukup apa ora? 50 ya. Ya nek 50 ora apa-apa lah nyong balik kenane tapi minggu ngarep ya. Iya, tapi HP-mu nang nyong. HP ya. Berapa apa tak silih 50 temenan. Jan HP kursi siji nih pongkrelan kayak gini. Alah ya wis pas HP kayak gue lah. 50 ya. Ya wis lah 50 lah. Ya. Sing ukur 50. Iya, Minggu ngarep ya. Heeh. Iya, ya wis matur nuwun. Iya, pada-pada.